wa nafa'ana bi ulumihi wa amatana bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa atadna lan wis nyawisake sapa ingsun jirene Gusti Allah. Aku telah menyiapkan lil kafirina bagi orang-orang kafir. Kafir itu macam-macam, Pak. Ono kafir gak percaya nang Gusti Allah. Ono kafir percaya nang Gusti Allah akan tetapi dia mengkufuri nikmatnya Gusti. Engko tafsir itu. Airil Yahudi tegese maring wong Yahudi. Iki jaman biyen. Padha karo tafsir Jalalain. Azaban ing siksa muhinan yang menghinakan. Sumben iki kira tafsir Jalalain wa atatna lil kafirina ailil Yahudi azaban muhinan. Mana tafsir Jalalain niku sithik tafsire. Beda ambek tafsir Munir iki dawa. Ai faman tegese mongko te wong kana kang ana apa saknuhu keadaane wong, tingkahe wong iku kadalika kaya mengkono-mengkono Yahudi kafir. Bahwa mongko te wong iku kafirun wong kang kufur bi nikmatillah kelawan nikmate Gusti Allah. Nikmat sing paling gede napa, Pak? Kesehatan apa bondo? Nikmat sing paling gede ku keimanan. Nek nang kitab kitab yang diterangaken kan, itu Umam. Wong iso nglakoni kaapian, iso taat. Iku kudu bersyukur, Pak. Karena apa? Tidak semua orang diberi nikmat bisa taat. Hanya orang-orang yang dipilih oleh Allah lah yang diberi nikmat. Kenapa? Taat itu bisa menyebabkan kebahagiaan yang selama-lamanya. Kesehatan kita atau harta benda kita itu menyenangkan, kadang malah membahayakan, Pak. Sampai mune gak duwe duit ambil bojone rukun. Itu nikmat duit akeh terus sampean kepingin rabi maneh. Lah bojone sampean ora legowo. Terus sampean tukaran ambek bojone. Kayak wong selingkuh kae kan. Ku duwe duit, Pak. Lek gak duwe duit gak suka selingkuh. Lah beda dengan nikmat taat. Orang yang bisa mengamalkan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, itu mendapatkan nikmat harus disyukuri, Pak. Iki ngene, Pak. Jadi orang yang seperti orang kafir, orang Yahudi, dia mengkufuri nikmat, dikei iman ora gelem. Wa man lan wong kana kang ana sapa wong iku kafiron wong kang nguburi bini amilahi kelawan binikmatihi kelawan kelawan nikmate Gusti. Kesehatannya gak digunakne. Lek seneng syukur iku padha karo apa ya? Suwale dolim. Sampai dikei duit, sampai gunakne untuk keperluan itu dengan uang. Iku jenenge syukur. Gini lek suwale syukur yo kufur. Sampai duwe duit ora sampai gunakne untuk kebaikan, malah sampean gunakne untuk sesuatu yang tidak baik, berarti sampean mengkufuri. Lek sampean memang betul-betul kekasih Gusti Allah, akan disiksa di dunia. Lek sampean gak begitu dikasih Gusti Allah, dijarne tapi siksane sampean suwi nang akhirat. Ngoten wae. Bismillahirrahmanirrahim. Falahu mongko iku tetep kedhe wong adzabun tewe siksa sifate sifat yuhinu kang nginakake menghinakan apa azab ing wong iki lho, Pak. Dadi wong lek sing gak iso nggunakne nikmat. Iman iku ya nikmat, Islam iku ya nikmat. Sampai dikei Islam iku wis apik, Pak. Tapi sampean kok gak iso nggunakne Islam, iku susah. Bagaimana kita bisa menggunakan Islam? Ya kudu nganggo apa? Tobat, terus takwa, terus istiqomah. Loh, dalam Al-Quran nggak ada itu loh. Memang betul dalam Quran nggak ada itu. Itu yang memerincikan itu adalah ulama. Pada karung ini, sampai teko pemerintahan disumbang, lek kepingin ora kudanan
ora kepanasan gawe omah. Apakah pemerintah itu memerinci bahan teko iki, tukangi iki, mana kan boten wae. Kadang ada orang itu hanya berpedoman Quran dan hadis, berpedomannya ger tekstual tok, pedomannya ger terjemahan. Ikut paham piye, Pak? Mulane terus kurang paham, dadi ini salah paham. Karena salah paham, nyalah-nyalane pahami wong liya, termasuk wong Kementerian Agama. Ya ngono kuwi, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kama hana kaya oleh menghinakan sapa Allah. Kleru nggih. Kama hana kaya oleh meremehkan sapa wong anikmata ing nikmat meremehkan dengan apa, Pak? Bil bukhli, dengan pelit. Iki lho, Pak. Jadi orang yang pelit itu meremehkan nikmat harta, Pak. Orang yang tidak mau beribadah berarti dia pelit dengan nikmat waktu. Sampai Kanjeng Nabi jelas nih, iktanim khamsan qabla khamsin. Gunakanlah, ambillah 5 sebelum datangnya 5. Ngono, Pak. Termasuk kesempatan, gunakanlah kesempatan sebelum datangnya kesempitan, gitu, Pak. Jadi yang dimaksud sini meremehkan nikmat itu dengan apa? Bil bukhli. Ini tafsir, Pak. Lo pahami, aku gak menghinakan Islam kok. Loh. Yang dimaksud dengan tidak menghinakan, yang dimaksud dengan menghinakan Islam, kamu tidak mau mengamalkan amalan Islam. Lah saiki karena orang patah paham, orang gelem ngaji tafsir, ngajine mung terjemahan tok. Ngajine mung terjemahan tok. Oh, ini meremehkan agama, menghina agama. Orang yang menghina agama itu adalah orang yang tidak mau mengamalkan amalan agama. Orang yang meremehkan Islam adalah orang yang tidak mengamalkan bukan demo-demo terus koyok siapa jenenge sing di demo Ahok. Yang dimaksud Ahok gak meremehkan agama lah cara iki. Karena apa? Ahok bukan orang Islam, cuma menghina Islam. Menghina, bukan meremehkan, menghina. Wes. Gila, Pak. Wal ikhfa'ilan nyamarni, untuk menyembunyikan kebenaran Islam. Ayo termasuk saiki COVID-19, pemerintah tidak menggunakan Kementerian Agama. Itu termasuk yuk. Iya ya, menghinakan Islam itu lek cara tafsir iki. Untunge wong Kementerian Agama, pelajaran pendidikan agama yang diakui oleh pemerintah, ora ana kajian tafsir mundir ngene iki lah. Ngene wae. Lah. Pendidikan pelajaran yang diakui pemerintah itu ya diakui sekolahnya pemerintah, Pak. Kalau pondok pesantren salaf itu kan enggak diakui pemerintah, Pak. Maka kebenarannya tidak ada oleh pemerintah, Pak. Anda paham, Pak? Jadi kedokteran, dia lulusan sekolah, yang sekolah diakui pemerintah. Makanya sekarang itu banyak pertentangan dengan agama. Karena apa? Pemerintah hanya bagaimana Kementerian Agama itu membenarkan Kementerian Kesehatan, tidak mengasih kesempatan solusi penyelesaian masalah COVID-19 dengan pemikiran Kementerian Agama. Nah, sedangkan orang yang bisa masuk dalam Kementerian Agama adalah orang yang sekolah-sekolah di pendidikan yang diakui oleh pemerintah. Sedangkan pondok pesantren salaf, walaupun ilmunya sudah langit cara kasare, kan gak diakui. Kayak contohnya Darul Abror di Sintang ini gak diakui oleh Kementerian Agama. Bagaimana Kementerian Agama Sintang mengakui kajian Darul Abror? Wong Kementerian Agamanya
pimpinan aja nggak bisa baca kitab tafsirmu Munir ngene wae. Jadi lek Darul Abror itu tidak diakui oleh Kementerian Agama Kabupaten Sintang, harus dimaklumi, Pak. Pimpinan aja tidak bisa membaca kitabku kuning, bagaimana dia bisa mengakui kebenarannya untuk pesantren Darul Abror. Paling yang diakui ya Darul Ma'arif, Al Iman. Kenapa? Kajiannya gitu-gitu. Ngene wae. Siapa paham enggak ngene iki, Pak? Jadi, kalau kajian kayak Darul Abror ini yang mengakui ya yang ahli kitab kuning. Papat tambah 4 iku ana 8, yang mengakui pernah membuktikan 4 dan tambah 4 jumlahnya 8. Tidak hanya mendengar 4 tambah 4 8. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wa fil hadisi lan itu dalam hadis. Aladzi rawahu kang wis critakake ing hadis sapa Ahmad Imam Ahmad. Ana usah temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku pernah berkata sapa Kanjeng Nabi idaan ama ketika sudah memberi nikmat. Sapa apa Gusti Allah ala abdihi kepada hambanya, lek cara nang terjemahan kepada hambanya. Nyane Gusti lek cara santri ala abdi ing atase kawulane Gusti kepada hambanya Allah. Makanya kadang-kadang terjemahan itu bingung, Pak. Sering saya ceritakan seperti ayat bahwa khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Lek ahli balaghah membacanya illa liya'buduni. Nanti dia beribadah itu karena Allah, Pak. Tapi kalau membaca illa liya'budun dia beribadah entah karena Allah atau karena organisasinya. Si NU ibadah karena NU-ne, si Muhammadiyah ibadah karena Muhammadiyah. Geger, Pak. Tapi lek diwaca ni, si NU ibadah secara NU tapi karena Gusti, si Muhammadiyah pun walaupun dengan cara Muhammadiyah, tapi tetap dia karena Allah. Karena syariat itu seperti orang naik motor atau orang berjalan, orang ada tujuan, Pak. Kayak Pak RT ngaji nang Darul Abror, iku penak numpak motor, Pak. Penak numpak motor. Motornya pun beda-beda. Ono sing Honda, ono sing Yamaha. Tapi lek jere Pak Sardi, enak mlaku. Enak mlaku ya Pak Sardi ya. Hah? Nek nggo motor malah kesel ngetokne ngumbar reget ngono. Yo ngono, Pak. Syariat itu bisa berbeda, tetapi torekoh sama. Nah, bismillahirrahmanirrahim atau imannya sama. Bismillahirrahmanirrahim jerene Gusti Kanjeng Nabi. Ketika Allah sudah memberikan nikmat kepada hambanya, nikmatan pada nikmat ahabahu, gila Pak. Monggo seneng sapa Allah, nyenengi sapa ayudhiro. Ing yen to mertelaake sapa Allah asaroha ing labete nikmat alih ngatasi hamba kira. Gusti Allah itu seneng kepada hambanya, suka kalau hambanya diberi nikmat itu diperlihatkan nikmatnya, Pak. Sampai dikai nikmat Islam, Allah tuh suka kalau kamu mengamalkan Islam tuh, Pak. Asar itu. Sampai dikai sugih seneng Gusti Allah sampai itu jadi wong sing dermawan. Nah. Jadi yang dimaksud kufur di sini itu bukan tidak mengakui Allah. Yang dimaksud kufur di sini adalah orang yang tidak bisa menggunakan nikmat. Nah, nikmat Islam ya kudu nglakoni, Pak. Nglakoni tobat. Lah sampean gak iso nglakoni taat, lah sampean gak gelem tobat, gak rumangsa getun. Bener. Terus kudu istiqomah. Lah sampean istiqomah nglakoni tobat, istiqomah nglakoni taat, mongko sampean iso ikhlas. Lho, ikhlas. Lah sampean ikhlas, berarti sampean teman-teman nglakoni syariat, nglakoni Islam. Lah sampean teman-teman nglakoni Islam, sampean bakal asik dengan amalan Islam, mutmainah. Mengapa sampean iki mau gak merasakan nikmat mengamalkan amalan Islam? Karena sampean imane durung sempurna, buktine durung mutmainah. Lah sampean wis mutmainah mengamalkan syariat agama, maka sampean bakal muraqabah. Iso berusaha cedek karo Gusti Allah. Lah sampean wis berusaha kepengin cedek karo Gusti Allah,
mengko sampean dadine musyahadah, merasakan dekat kepada Allah. Lek sampean wis merasa dekat kepada Allah terus, maka sampean marifat nang Gusti Allah. Marifat ngerti nang Gusti Allah. Lek sampean wis ngerti karo Gusti Allah, maka sampean entuk ilmu billah. Al ilmu bil ngerti karo Gusti Gusti Allah iku Ar-Rahman. Gusti Allah iku Ar-Rahim. Ar-Rahim. Gusti Allah iku Ar-Razzaq. Gusti Allah iku Al-Qabid. Gusti Allah itu Al-Muqnit, yang marah ketika aturannya tidak dijalankan oleh hambanya. Jadi ketika sampean iki mau nglakoni dosa terus kena musibah, eling ngerti lek Gusti Allah itu mempunyai sifat Al-Muqnit, yang marah ketika aturannya tidak dipakai oleh kenal marifat. Lah sampean gak duweni marifat, gak duweni ilmu billah, karena sampean durung marifat nang Gusti. Apa sampean kok gak iso marifat nang Gusti Allah? Karena sampean durung musyahadah karo Gusti. Mengapa sampean gak iso musyahadah karo Gusti Allah? Karena sampean belum muraqabah, belum berusaha dekat kepada Allah. Apa sampean kok gak iso muraqabah, merasa dekat kepada Allah? Karena sampean durung mutmainah, asik mengamalkan syariat. Apa sampean kok gak iso asik mengamalkan syariat? Karena sampean belum bersungguh-sungguh mengamalkan Islam. Mengapa sampean tidak bersungguh-sungguh mengamalkan Islam? Karena sampean belum ikhlas. Apa sampean gak iso ikhlas? Karena sampean belum istiqomah mengamalkan Apa sampean gak istiqomah? Karena sampean gak takwa. Apa sampean kok gak takwa? Karena sampean gak tobat, gak rumangsa getun. Wis. Jadi di sini kata Rasulullah, "Idza an'ama ala 'abdihi nikmatan ahabba ayyudhira asaraha alaihi." Allah itu senang ketika hambanya diberi nikmat, diperlihatkan. Cara nang surat apa Wadduha, wa amma bi nikmati rabbika fahadis, diperlihatkan. Diceritakne dilibate. Lho, sampean iso diarani Islam kok sampean gelem nglakoni Islam. Maka itu sama dengan sampean menceritakan pada orang lain bahwa Anda mendapatkan nikmat Islam. Sampean gelem nang gereja, berarti sampean itu duduk Islam. Sampean gelem nang masjid, itu sama dengan menceritakan bahwa kamu adalah Islam. Paham enggak? Wa amma bi nikmati rabbika fahad. Kaotis, aja mutemane KTP saya Islam. Lha iki KTP ini, buktine Islam di kudu tobat, buktine Islam kudu taat, buktine Islam kudu apa istiqomah. Islam sing bener kudu ikhlas, kudu sidik. Bener iku ya iman ki mau. Kudu mutmainnah. Nah, Islam sing hakikat, sing tenan Islam, sing ihsan iku kudu muraqabah, berusaha mendekatkan diri kepada Allah, nginjen Gusti Allah, dan musyahadah merasakan hadir di dalam Allah dan makrifat kepada Allah. Wis makrifat bakal entuk ilmu billah. Ngerti mbek pangerane. Lah sampean mungkin ngerti mbek pangerane, ora Islam yo susah. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina yunfikuna, walladzina adapun orang banyak yunfikunya yang mau berinfak, sapa ladina menginfakkan amalahum pada harta bendanya orang tersebut ria'an nasi karena ingin dilihat manusia, riya. Wala yu'minuna, dan dia tidak beriman kepada sapa aladina bila kepada Allah wala bil yaumil akhir, dan pada hari akhir. Adapun orang-orang yang infak tapi dia tidak yakin, iman apa Pak? Ikhlas, ikhlas, terus sidik, terus mutmainnah. Sampean infak kok isih kesampean eling-eling berarti dong ikhlas. Imane durung. Apa sampean gak teman-teman? Atau sampean sedekah berinfak tapi grundel, gak asik, gak seneng. Lho Pak. Lho seneng kene wal yaumil akhir. Dan dia
Berinfak tapi ria, ingin dilihat oleh manusia. Tidak, kalau infak itu adalah untuk celengan besok di akhirat. Tafsire wal mausulu lan utai isi mausul waladina. Iku imamatufun ono kalane diatofkan alal mausul awal yang atase isi mausul sing pertama yaiku alladzina yabkhuluna wa ya'muruna nasa bil bukhli. Aw matufun utodin atau pakai ala qouli ta'ala yang atase dalil kafirina wa atatna lil kafirina. Bicara ilmu nahwune, Pak. Mulane wenane terangne bahwa li ilmi nahwi kalubabi, ilmu balagha. Li ilmi nahwi bagi ilmu nahwi itu kalubabi seperti santen. Asile, Pak. Mulane wong lek belajar Al-Qur'an mau lewat terjemahan gak dibalagoi iki ora apa-apane, salah paham ngaji kudu tutup. Nah kitab tafsir ngene iki wis ana balagoi, Pak. Iki padha karo sampean tuku lengo nang toko, barang sing produk toko iku wis teko pabrik, Pak, asli ana sumbere. Gak usah bingung-bingung sampean, Pak, gak usah bingung-bingung. Lah sampean mau barang toko itu bid'ah, mau ngaji kitab tafsir ngene iki. Lah sampean arep golek kerupuk, lengo nang sawit, goleki. Kok golek tenanan yo ora iso, ora ana nang sawit lengo. Ana iku nang toko. Ana nang pabrike. Lah tukumu sekilo yo gak iso, seliter meneh nang pabrik, mati sentak, Pak. Mulane akeh saiki wong tidak mau memakai madhab, langsung Quran hadis. Iki padha karo wong butuh lengo klentik langsung nang pabrik. Wong goblok itu. Nyek wong goblok ku senengane ya goblok-goblokne. Orang bodoh itu tidak tahu kalau dirinya bodoh. Orang makin banyak ilmu itu makin merasa bodoh. Orang yang tidak punya ilmu itu orang yang tidak merasa bodoh. Bismillahirrahmanirrahim. Lah wong iso ngrasakne lara iku lek wong tau laras, Pak. Tau waras. Lek wong gak tau waras, juga ngrasakne waras. Ngono. Wong isane mlaku loro iku karena waras, Pak. Lek mulai cilik pincang, udah gak ngrasakne mlaku penak, ya penak ae ngono. Ngono, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Al-Wahid Imam Wahid. Nuzilat dan turunake badil ayat, iki ayat yaitu alal waladina yunfikuna amwalahum ri'anasi wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Diturunkan fi sa'nil munafikina, di dalam keadaan tingkai orang munafik. Ya padha karo iki saiki. Salat, mari salat maca la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Diucapne ping 3. Ana Covid-19 lho, Pak. Sing mateni jere Covid dudu Gusti Allah. Lah lek dhek ngomong ben salat sing Gusti Allah yang membunuh dan yang menghidupkan lho. Endi kok gak ngandel pe omongane dhewe. Munafik ngono kuwi ya. Ya, sampai geger sing sir. Lek cara ngono kuwi bener wong salafi, meneng ae. Modern wong munafik. Iki mau wong ngono ki padha karo wong sing gak tahu waras sehingga dia tidak merasakan waras. Bismillahirrahmanirrahim. Wakilah lan jerekil dan pernah dikatakan opo nuzilat, lafaz nuzilat telah diturunkan apa ayat waladina kafar waladina yunfikuna, diturunkan fi musyriki maka til ing dalem munafikina ing dalem pira-pira wong musyrike Mekah sing padha munafik. Di musyrik ya sing munafik, Pak. Sampai kudu paham. Orang musyrik itu orang yang mengakui Allah tapi masih mengakui selain Allah. Wong zaman jahiliyah, Pak. Iku lek nalika sumpah ya tetep billahi, Pak, demi Allah. Bila demi Allah. Ketika Abu Jahal ingin membunuh Nabi Muhammad, dia naik ke Ka'bah. Ketika Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu salat,
mau di apa jenenge jebloki watu. Tapi apa yang terjadi? Watu ini malah gantil nang gulune. Terus ngongkon ono nek. Loh, di antara orang 3 teman-temannya sahabat itu ngaji dingin sing kalau ngaji yang ngaji kalau dhewe. Iku apa? Sumpah Allah demi Allah ya, demi Allah, Pak. Demi Allah. Wis malah darane iki musyrik. Musyrik. Bismillahirrahmanirrahim. Lek cara dalil iki mati karena Covid itu musyrik lah. Tapi wong salafi kok gak wani ya musyrikne wong yang mati karena sebab Covid-19 ya. Hah? Gak wani ya wong salafi memusyrikkan orang yang mati. Padahal dia mengatakan yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in. Allah yang membunuh dan yang mematikan. Tapi saya belum pernah dengar di YouTube itu orang salafi itu memusyrikkan orang yang mati atau dokter-dokter yang mati karena corona, Covid gak ada, Pak. Sing ana malah musyrik nek wong tahlilan. Wong marah musyrik wong tahlilan, wong ziarah kubur. Padahal wong salafi dhewe iku ya yuhyi wa yumitu wa ala kulli syai'in qadir. Ngono lho, Pak. Dadi dhek milih-milih, musyrikne wong pilih-pilih. Bismillahirrahmanirrahim. Ala adawati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam untuk memusuhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gila, Pak. Iki wong musyrik sing musuhi. Wa man ante samane wong lamun iku yakunono sapa setan lahu kedhe wong iku korinan dadi kanca. Ai wa man tegese lan ante samane wong lamun iku yakun ana sapa setan iku muinan nulungi. Lho, Pak. Lahu maring wong fiadil afali dalem iki la pekerjaan fitunya dunya fasa mongko sak elek-eleke sapa setan apane korenan oleh ngancani iku setan. Lho, Pak. Jadi wong sing dimaksud berteman dengan setan adalah orang yang melakukan sesuatu yang sesuatu itu ditolong oleh apa sing karena setan. Lah cara nang Quran surat Yusuf innama ya'muru bil fahsai wal mungkar. Hanyalah karena pakai taksis ngono Pak Basir ya. Innama kan taksis ya. Innama ya'muru hanyalah perintah sapa setan bil fahsai dengan kejelekan wal mungkari dan barang yang diingkari oleh syariat. Jadi setan itu mau membantu kita untuk berbuat melakukan sesuatu itu yang fasa dan mungkar, Pak. Mulane kemarin diomongnya kan, nah kita Biqatul Himam. Semua pekerjaan, gerakan hati atau gerakan anggota badan kita itu jika sesuai dengan syariat ajaran agama maka dikatakan taat. Jika pergerakan anggota badan kita atau gerakan hati kita itu tidak sesuai dengan syariat agama, maka dikatakan maksiat. Setan itu tidak akan mau membantu merasakan ringan kita untuk melakukan sesuatu kecuali sesuatu itu faksa dan mungkar. Mulane nek cara wong ahli tasawuf, orang jelek itu tidak akan puas dengan kejelekannya. Jadi wong elek nglakoni elek iku enteng, Pak. Kenapa dibantu setan? Ini loh, Pak. Sampeyan aja ngumun. Wong ki penak men nglakoni elek. Lek asline wong kuwi mau nglakoni elek emoh, Pak. Lek asline wonge karena dhek iku gak mampu. Asline menungso kuwi gak mampu nglakoni elek, Pak. Abot. Asline wa makhalatul jinah wal insa ilal ya buduni. Asline. Isane menungso ki mau kuat, enteng, ringan melakukan dosa karena dibantu oleh setan iki lho, Pak. Yang dimaksud ngene waman yakuni setanu lahu qorinan adalah muinan. Orang itu dibantu oleh setan. Maka paling jelek-jeleknya yang membantu kita adalah setan. Itu tafsirnya tapi. Ai babi sa sahib. Tegese iku saleleke utahe saleleke tegese mengkote saleleke kanca lau kedhe wong finarin dalam neraka huwa utawi setan. Setan iku kanca wae.
Jadi setan godho sampean iku mau. Iku ora dosa, Pak. Setan godho sampean iku padha karo malaikat Malik njogo neraka. Setan menjerumuskan sampean ke neraka itu adalah tidak dosa, Pak. Ora dosa. Mau setan kepengin golek kanca karena apa? Setan iku mau wis ditakdir karo Gusti Allah digodhog calone penghuni neraka. Lah asline setan iki padha ibadah, Pak. Sadurunge Gusti Allah gawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan itu ahli ibadah pimpinane malaikat al-abid bapak nang langit sing nomor 2 kuwi. Iblis itu adalah al-abid ahli ibadah. Tapi karena dikodok karo Gusti Allah nang calon penghuni neraka, ya kudu ana dalane. Terus Gusti Allah gawe Nabi Adam. Mari Nabi Adam, malaikat, mulane termasuk iblis masuk malaikat ngono, Pak. Kongkon sujud hormat Nabi, ora gelem lho. Karena ora gelem. Terus sesuai dengan zaman ajaline. Lah iblis calon penduduk neraka. Ya untuk lanat iki, Pak. Pisan tok. Iblis itu pisan tok, Pak. Ora manut kata Gusti Allah pisan tok. Yaiku apa? Yaiku ora gelem sujud dur. Lah godho manungsa. Wong krana setan iku golek iblis, golek kanca. Didini karo Gusti Allah ihlalmu lisun. Ihlalmu lisin. Kecuali orang yang ikhlas. Ikhlas itu apa, Pak? Manggone nang kei sakwise istiqomah, sakwise lek wis ikhlas, berarti setan tidak akan mampu menggoda kita. Kalau kita sudah tidak digoda oleh setan, setan tidak mampu menggoda kita, maka kita sidik bersungguh-sungguh, benar-benar betul-betul kita mengamalkan Islam. Kalau kita betul-betul mengamalkan Islam, maka kita akan merasakan asik, nikmat, enak dengan amalan Islam. Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Bidzikrillah iku ya amalan Islam. Mulane ana pepatah Quran iki. Wa man a'rada an dzikrillah an dzikri wa man a'sataha wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isatan dongka. Orang yang tidak mutmainnah mengamalkan Islam, dia akan bingung kok. Bingung, kehidupan yang membingungkan dongka rupa. Bismillahirrahmanirrahim. Fa inna Allah Ta'ala, maka sesungguhnya Allah Ta'ala iku yukrinu gandeng sapa Gusti Allah ma'akuli kafirin, bersama dengan tiap-tiap orang kafir. Wes, kafir tidak paham ya. Ada yang bukan kafir karena tidak percaya Gusti Allah, tapi dia tidak bisa menggunakan nikmat yang diberikan oleh Allah. Lek ngaji sampean ngrungokne Anwar Zaid mau. Wong Anwar Zaid kapal Quran, Pak, ya pinter, Pak. Cuma yo lucu ngono, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane bali pun ngajine kaya ngono gak sing bantah Anwar Zaid ya. Hah? Gak sing bantah. Anwar Zaid dalile ya ono kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Setanan ing setan fi silsilatin ing dalam rantai finari ing dalam neraka. Gila, Pak. Allah Subhanahu wa taala besok di akhirat itu menggandeng orang yang tidak bisa menggunakan nikmat, digandeng, diikat di dalam rantai, di dalam neraka bersamaan dengan setan. Selama apa? Ya selama dia mengkufuri. Lah dhek wis sadar, ya wis. Mulane singgo Imam Hanafi itu mengatakan yang dikatakan iman adalah tasdikun bil jinan wa iqrarun bil lisan, Pak. Pembenaran oleh hati dan diucapkan oleh lisan. Enak ya bukan ini, Pak. Sampai percaya lek Islam itu wajib sholat. Ono swarga, kapan gak sholat? Isik tetap mlebu swarga, Pak. Tapi sampai tetap digandeng satu rantai dengan setan. Selama kapan? Ya selama sampean. Sampean tidak mau mengamalkan gak gelem salat, Pak. Ngono lho. Tapi sik mlebu swarga, Pak. Nah, kalau lebih ngaji itu penak nggih, malah bukan dipanggil. Iya, tapi sampean neraka dadi intip neraka dhisik. Ngono lek kalau ngaji.
Berbeda dengan Imam Syafi'i ahlul hadis. Ahlul hadis itu sebelum Imam Bukhari banyak ahli hadis, Pak. Bukan ahli hadis itu Imam Bukhari, bukan. Masa-masa sebelum Imam Bukhari itu banyak ahli hadis, termasuk Abu Hanifah. Ya ahli hadis. Imam Malik yang mengarang kitab Muwatta itu juga ahli hadis, juga ahli tasawuf, Imam Hambali. Makanya di dalam kitab Qawaidul iman menurut ahli hadis, ahli tasawuf dan menurut Imam Syafi'i itu adalah tasdikun bil jinan wa iqrarun bil lisan wa amalun bil arkan. Pembenaran oleh hati, diucapkan oleh lisan dan dibuktikan dengan pekerjaan anggota badan. Makanya ono kata-kata Islam, iman, ihsan. Ono torek syariat, ono toreko, ono hakikat. Lek ulama sing rada keri. Karena Imam Bukhari kuwi lahir 190 berapa itu? Masanya sesudah Imam Hambali. Itu mengatakan iman adalah wawa qaulun wa fi'lun. Maka dalam kitab Sahih Bukhari iman itu adalah kata Imam Bukhari adalah qaulun wa fi'lun. Ucapan dan perbuatan. Iku gak padha. Anane wong gelem nglakoni, ngomong terus nglakoni iku mesti wis yakin. Ngono wae. Nah, Abu Hanifah padha wae. Kok gak ono tulisane yakin apa nglakoni agama. Jerene Abu Hanifah, anane wong yakin, ngomongne mesti nglakoni. Lek ngomong gak nglakoni berarti durung yatine durung yakin. Padha wae. Lah Imam Syafi'i ahli hadis tetep menyesuaikan keadaan. Mulai nang Indonesia iku sing cocok Imam Syafi'i. Imam Syafi'i, lah Imam Hanafi kadang-kadang gak cocok, Pak. Makanya wong Salafi nang Indonesia gak patek cocok, geger terus. Ngono lho. Lah karena keadaane gak cocok ambek nang kono. India Hanafi. Jamaah Tabligh iku teko India. Mulane sujud gak padha. Lek wong Tabligh untuk delosor. Lek wong NU mengkungkung. Dalile ora kabeh, Pak. Pongon tulis sujud, dawane sujud. Lek wong NU Syafi'i sujude luwih suwi tinimbang ruko. Lek Hanafi sujude dawa, mulane delosor. Boleh sampe loro jamaah Tabligh. Ora sing delosor barang kae. Emang iki betul sujud dawa ngono. Yo, wong jenenge lemper ambek lebar ya padha wae. Bismillahirrahmanirrahim. Padha tulisane. Bismillahirrahmanirrahim. Suma bayanan nuli mertelake sapa wa taala Gusti Allah jeneng Imam Nawawi. Sawaun iku padha ikhtiyaruhum utawi oleh milih kafir atau munafik. Mungkin kan mau turunannya kan ono kilah ono ayat iki turun nang wong munafik, ono musyrik. Fitar kilimani dalam ninggal iman. Kakola mangko dawuh sapa Allah. Jadi iman itu termasuk nikmat. Lek cara Imam Bukhari, Pak. Cara Imam Bukhari. Salat itu termasuk iman, Pak. Iman. Zakat termasuk iman. Karena apa? Qaulun wa fi'lun. Dasarnya apa? Apa ono? Juga nang Quran, liyajadadu imanan ma'a imanihim. Nang kitab Bukhari ku ya. Liyajadadu imanan ma'a imanihim. Iku Qur'ane. Wong sing duwe iman kapan dhek gelem nglakoni Islam. Lho, Pak. Nglakoni iman. Mongko imane tambah, Pak. Lek cara nang bab kesenangan iman iku krana seneng, membuahkan kesenangan. Wong lek wis ngrasakne seneng, kok gelem nglakoni keapian kok masih mau menjalankan keimanan, kebaikan amal agama, maka Allah akan menambah
kebahagiaannya, Pak. Mulane saiki ku akeh problem nang pemerintah utawa nang negara Indonesia. Karena apa? Amale kurang, Pak. Dikasih nikmat iki dikasih balak yang satu terus. Ngono lho, Pak. Saiki ana wong terus rezekine lancar, anake lara. Ana wong duwite akeh, wargane berantakan. Berarti kan itu menunjukkan imane kurang. Amal ibadah Islamnya berkurang. Akan tetapi kalau orang sudah merasakan senang, dia masih tekun beribadah, maka Allah akan memberi kesenangan tanpa mengurangi kesenangan yang sudah ada. Wong rumah tanggane rukun, itu kan seneng, Pak. Terus rezekine lancar, tetap rukun wargane, berarti kan tidak mengurangi. Wong dikei kesehatan, anak turune keluargane sehat, itu seneng kan? Dia masih mengamalkan Islam, maka Allah akan memberi kesenangan tanpa mengurangi. Saya kan kayak bukti fakta membuktikan itu. Rezekine lancar, anak tabrakan. Rezekine lancar, rumah tangga berang. Berarti kan senengi duit, untuk duit agak seneng, dikurangi kesenangannya kesehatan. Dikei seneng untuk duit, dikurangi kesenangannya keharmonisan rumah. Itu karena apa? Imannya gak tambah. Liya jadatu imanan ma'a imanihim. Wa ma'adha. Wa alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.